wabarakatuh. Dina Minggu kegiatanku nang omah biasanya aku nyapu. Ayo nyapu. Ini aku harus makani pitik. Nyirami pot bunga. Mari anu nyirami pot bunga kok. Mari nyapu terus nyirami bunga pagi hari ini. Ngono. Ternyata salah sitak ini iki. Ah. Yo. Bunga nih waya nyirami, le nyapu wis. Cek Afrika. Ambil air dulu. Cek toh. Titik-titik ae, penting rata. Kami apik ya. Enek paprikane barang kowe iki. Buah paprika. Iki kembang apa jenenge? Sing iki. Ini. Lumbu. Lumbu sembur iki jenenge sing iki. Iki. Putih. Lumbu putih. Nih. Terus lagi iki. Kaktus. Ini di Afrika, kaktus ini. Terus paprika. Kupu-kupu. Terus ini lumbu tengkorak. Ini masih mau daunnya masih mau anu apa? Bermekar. Ini kupu-kupu. Terus lagi ini lumbu bagus juga. Tapi jenenge aku ora ngerti di Afrika. Terus ada lagi ini yang sini. Lebih bunga telekan. telekan. Sing ono lho endi lho wonge kok ora tak ketok kuwi ya di Afrika kuwi. Ya aku ndak ngerti iki. Ditunjukkan. Kuwi. Paprika, bangungu. Iki. Bunga apa? Ambun ndak enak. Sing iki, bunga apa, Wik? Ndak eroh aku. Jambu. Yo, saiki mari ngene. Makani ayam, saya ambil beras dulu. Saya melayu-melayu.
Ini juga bunga. Ini Pik. Iya bunga Pik. Ini. Oke, konco-konco ternyata bunganya sih. Tadi kono lho ngayami ning duri kok. Nah, iya ada Apikar makan ayam. Kurang. Wih, moro, si satu kae. Moro, kin. Sik to. Ayamnya sing marah tersisi, guys. Ya mek ayam sitok. Nah, kuwi marane yang lain sik ta. Teng-tengen. Kur. Mangane sing oka. Endi ya Pik? Ayame kok mek 2. Pitik wedok iki babon. Endi sing duwe anak? Ora moro. Dolan. Kur. Ndak. Makan itik. Ndak. Awakmu. Kami 2 ya, pitike. Sing moro. Rasanya 5, 3. Ngarep ya nyoba sini ngarep sisih ngarep ayo. Sik to Pik teban lah mlah. Lembak mandi. Dapur cantik. Mulane arep enak. Kae. Kita mencalno. Kan. Ir. Masih dia anak iya Pak Lanya. Makan tapi ndak nek pitike pegae ya. Tanam beras. Lho, moro.
Wis. Ya, terima kasih ya sudah ikuti aku. Jangan lupa subscribe, like di channel Afika Vlog. Terima kasih. Dah.